Ketemu maneh Lur, ambek Kartolo CS nang episode Kuro Bejo Wong Blangkonan. Kartolo kepethuk Munawar. Mari ngono ketekan Sapari. Biasa Lur, rusak-rusakan. Rungokno ya. Halo Nyo. Loh, Kartolo. Waras ah. Waras lah. Lah iya waras koyo ngene kurune lah lek loro kari sak pira Sak beting mbeke. Ya iki lho, jane ana lambe abuh gak kena tangane wong liya iki. Lah kena apa? Kena jotos kuwi. Ojo murang-muringan ta kon Lek niku. kon kae cilik durung tau mimisen iki. Ojo mangkelan ngono lah ngancane awake guru mikir apa sih? Lho, iki kon ngaranin aku ya apa sih? Guru. Guru. Keliru. Lah ya apa? Iki ngono gak guru. Ya apa ya? Balung gak diwawu daging. Ah iki yo padha ae. Ngomong Gak ono ngawur. mikir apa sung. Oleh gak sedih ya apa lho wong urip ana ndek kutha. Iya terus Katik penggawe aku ki rok-rok asem. sedina nyambut gawe, 2 dina prei, 2 dina nyambut gawe. 3 dina hari besar. Anake pira kabeh? 4. Omah pinggir rembong. Katik omah pinggir rembong. Arek sik cilik, Lho temenan. sik lho. doyan-doyane mangan. Semego-semego Upama pitik, ya akeh selambere. ah iya sik. Apa akeh slambere ku? Iku lho. Pitik sik semlamber-semlambere. Karepku ngono lah kecantol untu ya. Ayo upama pitik sik semlamber-semlambere doyan-doyane mangan. Upama Iya. arek sik doyan-doyane nyucuk lak ngono. Omonganmu rumangsaku anakku ki doro ngono ta. Panjene sumpek kanjene. Arek cilik sak ketoke. Lho temenan Lho lho. esuk ana ining-ining wong dodol es. Gak ngerti nek wong tua gak nyambut gawe arek telu njaluk es kabeh. Wong tuwa gak nyekel duwe. Wadah nelongso lho. Iya, awan titik ana mikul soto. Mesti anakku njaluk. Wong tuwa gak nyekel duwe. Wadah tambah ngersulo. Lah iya war, sore titik ana mikul mayit. Anakku yang njaluk emak. Omonganmu kono lha apa ana mayit kon dodono iki. Lah arek cilik mosok ngerti lek mayit tak terima wong dodol gethuk lindri lak ngono ah. Arek papat yo gak njaluk mayit buyar dhewe-dhewe. Boleh wedi ya. Wedi lho. Mulan nyambut gawe yo. Ya apa sih melaku ah. Mbok nek ngono. Pendengaran tajam ta? Sapa? Penuh tajam pendengarannya. Tajam. Penglihatan, Lu jelas. napas, Lu dawa. pelayu, Banter. 100 kilo. Bongkok. Ngandidik, kuat ta? Iya, Pak. Kuat ngandidik. Mbok nek titik-titik ngene. Ijazah duwe ijazah. Oh, duwe. Ijazah duwe ya? Duwe. Izin orang tua. Wah, mesti dijini. Ayo melaku. Mbuh nek ngono ayo. Begal. Lu kabulo kajate ae. Napa kok gak gelem? Gak sampel jane kon. Apa? Kon Oh. gak ngerti nek zaman saiki penjagaan ketat. Keamanannya Dalam ketat. kampung Iya. maupun di jalan-jalan raya. Hansip saiki wadah Iya, sudah kan. dilebar luaskan. Apa dilebar luaskan iki? Kamu lo lek ngomong cendelane buka ya ngono iki lho. Disebar luaskan. Lho lah iya, tapi carane sing dadi. Mosok. Lho sembarang ono carane. Pene iku aja wedi akibate. Wedi apa sih? Lho ya apa Lek kecekel ngono ta? Lho jelas loh, wong berbuat iku pasti ya nek berbuat api. Wong berbuat elek iku pasti dicekel e. Iya nek dicekel bapak polisi. Dicekel cek langsung nang kantor polisi. Iya. Nek dicekel penduduk. Dicangkidut. Anak dicekel penduduk. Apa? Digepuki. Wah, sanggepen pijet lah, bubuk lah, pijet. Bubuk apa wong balung kutur mreteli. Ta, aku ngajak wong lek gak turune gento gak gelem aku. Ya apa? Lek gak turune gento ya gak gelem. Nek tak pikir ya aku ya krungu kabar nek kono pancene balane bajingan. Gak ngono, lah apa aku kok bajing-bajingno. Lah apa aku kon gento-gento. Gelem ah, ayo. Gelem wis. Saiki ngene, pamane peno wong sugih, Aku wong sugih. aku bekali. Ngono ah. Peno liwat. Aku liwat kene ya. Tak cegat ya. Iya, iya. Mulai teko meneh. Hurta. Lho kok bidek Cek ae apa sih? Lek gak bidek ya ngomong apa aku iki? ya menyo pring ngono lho. Pring ah. Hurta pring. Iya. Hurta Pring. sapa iki? Kancamu Munawar. Heh? Munawar. Sing gak ero iku sapa lah ngono. Hah? Keliwer rada rimang takon iki. Kon iki gak kenal mune wong sugih ngono. Oh ngono. ah. Hurta Pring. sapa iki? Wong sugih. Sugih apa? Wong sugih utang. Lho. Aku iki begal ta jange ngewangi nyauri utangmu kon iki. Tolong omahmu dolen, Pak. Kon iki wong sugih donya. Oh sugih donya. Hurta Pring sapa? wong sugih donya. Ape nandi?
Ya gak lunga-lunga. Gak lunga-lunga. Kon iki wong sugih remek ta ya apa? Kon nang Jakarta ngono lho, War. Kon nang ndi? Iya. Horta. Pring. Sopo iki? Wong sugih. Apa nandi? Nang Jakarta. Nggawa apa iki? Gak nggawa apa-apa. Gak nggawa apa-apa. Lek kon gak nggawa apa-apa sing tak begal bendomu kono. Nggawa tas. Nggawa tas. Horta. Pring. Sopo iki? Wong sugih. Nggawa apa? Nggawa tas. Tas apa? Tas semen. Dudu tas semun ah. Nandi tas seman. Wah, tas kulit. Kulitnya apa? Kulitnya duren. Aduh. Kulitnya duren? Iya. Jaluk rong juring. Gaya apa? Di ngasap batukmu. Kulitnya sapi. Oh, kulitnya sapi. Horda. Kulitnya sapi. Horda. Pring. Sope? Wong sugih. Apa nanti? Nang Jakarta. Nggawa apa? Nggawa tas. Isine? Oh, isine kecoa. Piro kabeh? 4. Jaluk loro apa? Gaya apa? Digoreng. Kecacape brengos. Wah, arek lha pokon nggo kecoa iku. Isine dhuwit. Isine dhuwit. Horda. Pring. Sopo? Wong sugih. Nggawa apa iki? Nggawa tas. Isine Dhuwit. tak jaluk. Nyok Lho. Ojo kekno cek muring-muring aku iki. Oh, ngono ah. Tak jaluk. Oleh. Oleh. Siapa saya? Lah, kon Kartolo. Lah kon iki sapa? Sapa li? Lah, sapa nek kon gak Kartolo? Kon gak tahu didek-dek wong gendeng ya. Nah, timbang kon durung tau diraupi wong linggis ya. Kon iki gak kenal bare aku. Oh, gak kenal. Siapa saya? Tidak tahu. Gak tahu. Tidak kenal. Bawa uang. Bawa. Saya minta Tidak boleh. pilih satu di antara dua. Pilih satu di antara dua. Harta atau nyawa? Nyawa. Atau harta. Nyawa atau harta? Lah karepmu ya apa? Harta atau nyawa? Oh, iya. Apa? Mbok. Loh. Harta atau nyawa? Oh. Pilih. Iki kok penting. Harta atau nyawa kok pilih ya apa sih? Berat nyawa juga berat barang. Berat Jawa, sampai berat Jawa ya. Berat nyawa juga berat barang. Jadi berat nyawa dan barang. Apa iki? Njur klambi iki, Iyalah, Rembuk-rembuk iki. le kon tutupi. Iya. Rembuk-rembuk. Iya. Yalah, ilak derijimu kan utak-utik. Apa? Deriji. Kon gak tahu digancu wong. Lah apa driji? Pistol. Apa? Pistol. Oh, pistol lah. Iya. Saya minta Tidak boleh. tidak boleh. Tidak boleh. Tembak. Tidak boleh. Tor. Mate. Ya, wong begali kudu ngono. Nek wonge mati, Wonge mati barangnya digawa. ngono ah. Wis iso ya? Wis, wis. Bisa ya? Iya. Saiki acak aku wong sugih peno begali. Engko tak dhisik iku sapa sing gegek ae. Ayo saiki peno begali aku wong sugih. Ayo begali aku. Begali nggawa apa? Lho nggawa pentung. Aku nggawa barang ya. Lho kabolo kajate ae. Lah apa? Wong aku durung iso mbacok, aku kena bacok dhisik. Kon nggawa apa? Berange gorene. Aku nggawa pistol. Lho ngono arene. Aku kate mbacok 2 kilo aku kon tembak mati aku. Lah kon nggawa apa? Wis pistole aku. Aku nggawa bedil. Engko tak dhisik iki jange begal tak perang iki. Lah ya kon nggawa apa pistol lah. Aku pistol. Lah wong sugih liwat cekaten. Iya. Potongane kaya wong sugih tapi gak gablek wong iki. Arek gak gelem nyekatan. Potongane kaya wong sugih, masih kaya ngene lho. Kucing rembes ae gak duwe. Arek iki kok ngomel ae sih arek iki. Ayo apa? Gak diurdana ya apa? Horda kaya kan mang. Wong sik latihan dadakno golek wong sugih. Horda. Pring. Wong ndi kon? Wong wetane kali. Kate nang ndi? Nang kulone kali. Tak elingno, Dik. Apa? Tengahe kali kano uwote. Waduh. Suarane iso nyongo. Kano uwote. Oh, kali-kalian. Kali-kalian. Horda. Pring. Nang ndi? Wong sugih. Kate nang ndi? Nang Jakarta. Iya budalo, budalo. Arek iki Tinimbang ketinggalan sepur, Dik. cegaten ngono lho, War. Cegaten. Kok nyegat. Tul tas iku delon ana wong guyu untune mau angap lho.
Arek iki begejekan tak kandakne suari pisan ngono. Ayo, hor dah, pring. Kate nanti? Nang Jakarta. Nggawa apa? Tas. Tak jaluk. Kaleh. Lho, Kaleh. kaleh. Iya. Lho, kaleh temen. Kaleh. Tak pateni kok. Oh, tak laporno Pak Lurah. Lho, lan kok dhisik. Lho, kata lo. Waduh, mati aku lo. Gak kon Lho, dhisik. kate mateni aku Lho, kon. gak kon jangan bonong aku. Lah lha apa? Kon mang lak ngawiti ya. Iya. Saiki pungkasane kon kok mateni aku kon. Ya apa? Sing Sing ngejak mang lak ya kon celo. Pungkasane aku kate kon lapor nang Pak Lurah iki lho. Wis ngene war, aku nyoba pikiranmu. Iya, iya. Nyambut gawe liyane gak kurang tukang batu ta. Iya. Nyambut gawe becak, pokok gak begal. Pakai masa zaman saiki masa pembangunan. Nek begal iku melanggar hukum. Iya. Lho kalau Sapa ya? Saparia anu Saparu. Oh, Kartolo. Iya, mbak menawar. Iya, Ri. Coba rek kon rame ini geger. Kon niku geger lapo? Kon aja ngurus wong geger. Pikirin sepatumu iki lho. Semiren kaya budunge tikus ngono. Iki wis Wong- kok sulno ping pira iki? Wong aja ngenyek perkara sepatu ta. Sing penting lah pribadi ini. Penting iku pribadine bener Kartolo iku. Ono kabar apa? Wis ana pangunan ngono kuwi nek rukun. Rusak. Nek gak rukun, Mesti rusak. Arek iki kupinge tambah mencelekan maneh. Wis Ono tak. kabar apa lek rukun? Ya kok umpamane ana rusake motor. Yo, reparasi sanggup memperbaiki. mulai bener ya. Nah, rusake sepeda. Garasi. Nek rusake untu, Omonganmu gak enak arek kok. mosok rek tak rungokno wong iku mbok sing gelek anjang sono namae kanca. Ono apa sih? Tri? Ono kabar mengesankan nek. Loh, masa? Lho yo aku wingi lak nulung wong ta. Syukur ta wong urip ku wajibe tetulung iki. Wong apa iku? Nulung wong wedok. tak Hebeke delok. wong dempil. Kok kon niku padane lentrik wong dempil. Wong wedok? Iya, Kok tolong? Heeh. Sejarah wong wedok iku lak Wis penggaweanmu. Nek iku gak nolong kok. lha apa? Lho, Wis penggaweanmu. aji lotong iku. Lho, Wis penggawean arek iki lek nulung wong wedok aja kuwatir. Terang-terangan ya, irung nih kadek ndukuri irung kadek ana caplake niki. Wis. Terus gak caplak iki. Apa? Kon niku olehmu menghina iku. Wong wedok lha apa kok tolong? Iki andeng-andeng iki. Tak tulung rek. Tak delok wong wedok iku mangkok wedok mulai cilik. Oh, Dadi dadi rendang apa nih? Terus tak gawa mule. iya. Nek omahe iku rek rong dina gak doyan mangan. Matek saiki lho. Lho, mati. Wis mati poles iki kok wis. Sak jendik-jendikane ya. Ah ya kabeh war wong mati kok. Rasamu mati ku nang mati. Ya lek Dodol cecek. tok ngono ah. Buntute tugel sik iso kogel-kogel. Nah, Oh, ya kabeh mati wis. les mati ya tulungan pisan kuburan sempurnakno. Lho, jane tak kubur iku rek. Aku gak iso. Carane ngubur wong mati ya wis. Gak iso Iki kubur wong mati. iki masyarakat nomor piro arek iki? Kon iku manggon nduk kampung to manggon nduk alas. Lho, nek kampung. Mosok gak tau ngubur wong mati. Aku mulai cilik gak tahu iku. Wong mati ya termasuk mayit iku Takono Kartolo. didusi, disuceni. Oh, nganggo didusi barang. didusi ya. Iya. Mari disuceni, Mm-mm. mari disuceni terus iku lho dibuntel. Oh, dibuntel. Iya. Dibuntel apa lho? Godhong jati, ya. Oh, tadi wong mati iki dibuntel godhong jati ta. Gendeng kon kuwi. Ngono yo ngalut kon niku. Aja takon Kartolo. Oh, dhisik ta. Lah dibuntel apa, War? Waduh. Adate wong mati nek wis mari disuceni dibuntel awon. Oh, termasuk kain. Yo, Pirang meter, War? 15 meter. 15. Iya. Lho, gak 7 meter ta. Yo, 7 utawa 9. Oh, sing songo kanggo sing mati. Iya. Lah luwene 6 meter. Lah iki kemejan kok mek celana kuwi. Kok dhisik takon gak kelamben-kelamben nek ana wong mati, War. Benano ta war. Nek wis Buntel. dibuntel Mm-mm. terus ditaleni. Talene apa? Kawat. Kon niku ngramut wong mati tanggae keranjang kon niku. Wis takon apa ri? Takon apa ri? Oh, ditaleni apa lho? Ditaleni kain ya dhuwur siji, tengah siji, nisor siji. Termasuk telu. Telu. Sebab wong mati kanggonan budidaya rasa. Iya. Nek mari ditaleni, Terus digawa, dilebokno lebokno ndi? nang jero kulkas, ya. Sik takon niku ngopen es kaya apa? Kalkus ya kulkas kalkus. Ana wong mati dilebokno kulkas. Lah kono menawari lho. Aku gak guyon. Tolong sampel ngandani yo dilebokno kulkas. Dilebokno ndi, War?
Nek wis mari dibuntel dilebokno terbelok. Pendoso. Iya. Iku terus dibudalno. Budalno nandi? Nang rumah gadek. Oh, digadekno ya. Lah wong mati digadekno iku. Aja guyon kok tak titik undur-undur. Digon nang kuburan ya terus Iya. dilebokno kuburan diuruki. Duruki, nek mari duruki. Dikek tenger. Piro lo? Situ. Dikek endi? Dalah tengah. Lho, lak kena udele sing Wendeng arep. Loro ri. Loro. Didekek sirahe karo sikile. Nek wis mari tenger loro sirah mbek sikil, Marno disiram kembang. kembang apa war? Kembang turi sak bumbune pecel. Kok sik tah iki nyiram wong mati ta golek sego Arek pecel. iki terus disiram dikeki kembang terus diwacakno. Diwacakno apa? Ini lara mata. Kartolo kepethuk Tini no embong cidek pasar. Lah Tini iku digodhog nek Kartolo. Mergo Kartolo iku ngesiri Tini, tapi Tini gak trimo digodhog Kartolo. Terus Tini ngancam kate wadul nang bapake sing jenenge Pak Tohari. Ngewangi wong-wong tambah gak karu-karuan. Mosok ngrumat wong mati kok gak iso lak kebacut ta. Wis gak mungkin sapare paling yo gawe-gawe. Wis kumpul wong-wong marai jatuh ae prestise. Waduh, jatuh. Licik. Ses. Sing penting wong sik enom, dhuwit katik nyekel. Gelar wedok. Saiki nyelek kata arek wedok. Waduh. Pikiran iso koyo gak karu-karuan katik macake arek saiki gak karu-karuan. Engko idepe kurang ditambahi diwalik. Mbok motone diwalik pisan. Wis. Iku sapa iku? Lah. Ngene iki ya apa ya nandi anake. Nah, iko. Iki arek inggat-inggatan iki. Pokoke arek mesti gegeran ambek wong tuane ta ambek dulure mesti tulung-tulungane gampang iki. Lho, Dek. Lho sampean tukang becak ta? Non, Tukang becak. ngeten kok tukang becak. Dalan apa? Tukang batu niki. Sampeyan ngawur wong celonane licin, sepatu pote, klambine pote, golek kaos kaki gak ono sikil tak buntel kobot ngene ta. Nggih mboten mesti. Sampeyan niku pun ngoten adine nek ganteng terus gak gelem becak ngoten ta. Kadang-kadang ganteng nyopet nggenten. Oh nggih mboten sih lan apa sih? Lan apa sih kasing lan apa? Kula niki boten tukang becak. Bomo kula tukang becake lan apa? Ajenge kan ngeteraken kula. Teng pundi? Wangsul. Masul teng pundi? Mriku lho nyabrang. Heh? Nyabrang. Kongko nyabrangno? Nggih sampean napa timbang nganggur sama sabrangaken kula. Rumang sama aku iki yuyu kangkang lah. Lah sampean nyarap mawon gak becak ya japlak. Wong ganteng iki koyo ngene delok ayang-ayangane wis ganteng ngene lho no. Kok ndelok potongane wong brengosi ae gak jangkep ngono kok. Tapi lak sedep. Cedhep kare kumpul bumbu nek turu. Tara, ambune ambu kecoa. Iku anggap aku iki bothekan ta ya apa? Waduh rek, rambuté ngembang bakung. Apa Wah, tumone rek, akeh tumone. Benar sih. Kok sampean teliti teko tumo bareng mesti tumo aku akeh apa? Lah karo nempetan ana nduk kene. Rumah samu bedes aku metani. Ah, tano. Wadah. Oh, ada banggaan ning gitar. Rocky. Pancene. Rocky anyar rek. Iya sik tas tuku e. Kalunge lho sepuan iki rupane. Ngene iku lak kurang ajar sih. Buka rahasia ngon tengah dalan masih sepuan gak sepuan lak urusaku sih. Lah ngene jungkar-jungkir nduk tengah pasar yo. Stawan. Lah yo nang toko pisan lah tengah pasar iku. Lapo? Oh, anu. Napa? Sampean pundi griyane? Lah napa sih takon-takon sampean iki? Anu namana. Nama-nama ngomong wis gak teteh. Namanya siapa? Pelo ya ngomong. Jenenge sinten? Kula. Nggih. Tini. Oh, Tini. Nggih. Pun kuwatir Dik lek sampean gelem kula rabi, nedhi kula beton nama sampean. Lho. Tapi nggih, Sampeyan niku ya napa sih angin ta ulur-ulur? ngenteni rendeng dhisik lek beton, soalnya nongko dereng ngunsum. Soalnya niku aneh-aneh. Saya nedhi napa? Anu mesti tau nggo mlayu duwe arisan mesti arek iki. Ngono iku lak kurang ajar ta. Sampeyan mestine sing biasa ngoten niku. Ngene iki bingung ya aku, wis kudu gandrung. Lah napa? Sapa manis kaya sira? Ngono ya gak gelem amen. Lha apa men? Wani ngapik duwe anakan. Oh, sampean tau dadian nggih. Lah di napa? Dadi menak jinggo ketara. Oh, guyang-guyu. Ora apa sih iku? Melok ae iku.
Oh. Sampeyan sarung genjeng kono gaene wong gandrung-gandrung wong tengah dalan. Kait aksi ngene adakno. Wis ngene wis kondo karo bapak. Lah napa? Lek dina samangku aku ora iso bali. Dene ratu wae. Lho ya aja ngenyek marang wong kaya jiwaku lho. Dadi wong kaya jiwaku. Apa kok kaya jiwaku? Sampeyan ngumpul ngoten ta? Dume kula niku wong wedok ngoten ta? Sampeyan gudhung tengah dalan. Gak isin lho diwadani wong gaya lali bathok ngono kok digawe. Lah apa wong kula adus kena cebok maning. Waduh sepatune Dik. Waduh. Napa dukur nggih? Sepatune pakune tek 2 kilo. Mriki sing sampean kula ideki mriki. Walah anu kapan anu? Kapan apa? Kawinan. Lancang. Wetonmu apa? Nah napa sih? Jemapon. Oh Jumapon Nggih. 13. Sampean? Aku ya 13. 26 iku naga iku 26. Wah, iki mung rabi mesti cathek-cathekan terus iki. Sampeyan niku kurang ajar kok nyene diunjar-jarno tambahan delodok. Anu wong tuamu sapa jenenge? Sapa wadanane? Lho. Anu Takon wadanan barang. omahe ro aku. Pundi sih? Simo sih. Sampeyan katemenan. Iya ro aku. Pun goyang-guyu lho nggih. Wis tadi pokoknya oleh aku untung-untungan njaluk sembarang keturutan, njaluk gak klamben nah keturutan. Iya. Pantes. Bojoku sing dhisik kok. Kon ro. Oh tak. Napa? Oh mobior tau tak obong barang pisan. Ngono iku arti kaya. Ngawur ae. Napa bapakku jenenge Dauk iku. Pun ngoten ta sampeyan guyu-guyu wong niku lho. Ayo tak gandrung. Iki lho kok nyenggol sing Lho ayo ta. Arek iki. Karo bapak lho. Sapa? Pak Tohari, bapak. Tohari Krian iku. Tohari sampeyan nek sampeyan bapak kula wedi sampeyan. Wak Tohari kok Wak Tohalim, apa sih iku? Ayo. Kupinge. Kandakno bapakmu lak tasih digudha wong lanang wong niatku niat apik, kene tak gawe apik, gak tak oret-oret jange kon iki. Masih ngoten nggih men ngene dalan ngeten. Oh wis, kondo wong tuamu lek muring-muring tak cucupe mbun-bunane. Ya napa? Tak cucupe mbun-bunane. Kandakno bapakku temen, Pak. Iki lho, Pak. Awas yo tak kandakno wong blangkonan awas kon yo tak kandakno bapak. Ayo tak enteni nduk prapatan kene nduk. Apane? Omah Tini wadul nang Pak Tohari. Bapake Tini ku lho. Nek no embung mau digudha wong lanang sing blangkonan. Joge sing gak ketara ya kaya aku iki. Tak rewangi ndukun ya tak rewangi sembarang tani ya. Masih ndukun ya ngono. Panganan sak panganan nek tak hati-hati. Jago. Paman kelingsing. Sego wis tatape arep aku. Lontong apa maneh? Sing tak senengi mek panganan kembang-kembangan. Kembang mlathi, sengir. Kembang gading ayit. Apa maneh kembang kenongo? Getir. Kembang jepun. Sopo iku? Alah. Luputin dukun tak rewangi tani. Sembarang duwe aku. Wong ingon-ingon iku mosok mung siji tok anak macem-macem, bebek 3. Sapi 9. Pitik 28. Pemane wedhus 35. Bruwang 50. Buta 97. Alah ya apa sih aku sih. Ngeramal ta. Gak ngonone lho arek iki mang nang ndi sih. Sak wayah yamene kana mulih lali lho. Lho. Pak. Apa nak? Jangan ngantuk sampean. Lho ngantuk ya apa? Lah apa kon kok mulih yamene iki? Lho ya apa sih aku mang lak sampean waras. Iya.
duwe mek titik sing ati-ati nek nggawa. Iya ya. Nang pasar, entenono pasare sepi. Terus? Ya aku ngenteni sepine wong, Mang, gak mlebu-mlebu aku. Ya Pak memang ngenteni sepine wong. Iya. Larang golek larakan ta? Ya apa sih, Pak? Ya apa awakmu iki? Wong blonjo kok ngenteni sepine wong iki lho, gak keliru ta kon. Ya bareng wonge wis sepi aku mlebu. Gak ana wong dodol belas pisan. Wis bersih padha mulih kabeh. Pinter rek anakku. Gak oleh Pak bandeng. Lah kono len apa? Nah iki, Pak. Tak olehne Pak gatul. Gadul. Iya. Pinter rek anakku. Lah padha ae sih. Iya. Nah ngono aja kono lah nak. Jarno uripe grene tak ceker-cekeran iki ne. Bapak iki wong padha putih ae lho. Masih bandeng ya putih, gatul ya putih. Kan iki mang luru nggo nisor-nisor tandur-tanduran ngono ta? Iki mang ta? Iya. Gak tuku. Nah iya apa? Aku leren ndok ngene iku pinggir kali-kali. Aku nyester. Pinggir ruangan iku mang. Iya. Lho gak medhok pergol mang nak. Lho ndi? Mau pinggir kali ku mang. Oh iya ana Pak. Mang gawon mole nak. Ya apa? Cek itik-itik bapak. Kon niku Aja ngono ta Pak, saiki iki yo kan emak sih. Iya. Duit iki gak perlu gaya murah-murahan. Wis Terus gak iso karepmu, Nak? blonjo, Karepmu? dicelengi. Oh iya nak, celeng ngono nak sisan bapak saya nyatem ya. Gak mangan apa-apa. Ya Kon enggak, Pak. niku. Yo gak usah bandeng-bandengan, iki Pak Mm-mm. cilik-cilik ae. Terus kon tukon apa maneh nak bapak man? Nah iki apa? Apa iki? Hari tetep mbako. Oh iya, bapak doyanan nang mbako. Emang mbako kon tukon piro nek? Ya iki mek titik. Sakmene iki mek Iki titik. gak keliru ta mbakone iki apa? Lho. Ya apa sih Pak? Kok bingung Kon aku iki gak mau ngerti. tuku iki mang nggo apa tukumu iki mang? Kandhani wong wis gak ono ya mbuh tak saut-sautno sak oleh. Iki duduk mbako nak iki nak. Apa iki? Iki bodolane jagung iki rambute jagung. Kon iki ya apa bapak nak sengir kabeh bapak irungi bapak. Padha ae, lek iki dicampur mbek kobot wis anggepen mbako Oh ngono, ngono Pak. ta iya wong ajane tukone anakku ya tak sedote nak engko. Durung ngodhok banyu ta? Lho kon iki gak keliru ta. Sing godhog ngono mestine awakmu. Lah lha apa kok bapak kon godhog iku? Yo gentenan Pak, nek aku blonjo bapak sing pawon. Din, Apa? kok gelas mang kalau gawe wedang ta ya apa? Iko Mang, Iya. apa sih? Lho, wong rasane duduk kaya duduk wedang kopi. Sampe nombe? Iya. Kapok. Lho lah ngopo? Wong ku mangko cahane kecap ya Wah diombe. niku pancene wis iso ae. Kecap wis Terus entek. kon mang lho, teko pasar kok mbrabak-mbrabak lha apa? Iya Pak, aku ki mang ajane yo mangkel, mangkane wis gak mulih-mulih aku wis bingung aku. Lah lha apa kon? Sampai nangis aku isin, mosok wis gede nangis turut tembong ya. sawangane. Iya ya. Iku lho aku mang digudho wong, Pak. Digodho wong. Mm-mm. Sapa? Wong ndok embong lho, wong iku ya ganteng tapi kurang ajar ya, Pak. Lho. Aku lah diwara Kurang bapak ajar? ta. Iya, iya. Wong sing sopan nang Mm-mm. wong. Padahal aku ya wis sopan lho, Lah Pak. ya apa wong Kurang pikir ajar. bapak aku kudu kontut ta iya ya. Jare aku jangan dirabi, tapi kok Dirabi? embong. Lho kan niku kajang dirabi. Iya iku, Pak. Terus kon? Wong aku ya muring-muring, tak Lho bener nak bener ya iya. Tak warang ini. Ya Sampeyan apa? pun kurang ajar nggih, masih kula wong wedok ta sik duwe wong tuwa, sik duwe bapak. Bener nak Kula iya. kandhakaken bapak kula sampean. Bener cocok. Dadakno ngene. Ya apa? Ya apa sih rupane bapakmu? Oh, sampean nek semrah bapak kula wedi. Gondrene bapakmu. Jarene ijo dudu. Ijo? Enggak. Eh. Gondrene bapakmu. Hmm. Tak cucup embun-bunane. Lho lho, Ngono. sampe ngomong teko semono. Saupamane nak kono anakku, saupamane bapakmu dicucup kon nak ya apa nak? Aku yo melok nyucup nono. Lho. Rumangsamu bapak iki krejo ta? Ya apa lho, Pak? Aku muring-muring ta. Muring-muring? Oh, tak celatu. Wah, ya ngono nak. Aku Iya anake bener bapak, bener. tak Iya. celatu. Tapi aku gak seneng, Pak, nek gak sampean sing nglawan. Loh, Sawangane terus kon gak sampean nrimakno? dilakno, Tetep iya. bapak kon nglawan? Iya, Pak, golekno, Pak. Wong iya apa nak wong nak? Wong blangkonan. Blangkonan. Iya, Pak, wong Nang lu- blangkonan, Pak. Nanun tanono kene nak. Wong blangkonan. Pak Tohari metuki Kartolo sing sik blangkonan. Terus Kartolo diseneni, digepuki mergo mau nggodho Tini. Lho, ya apa iku? Terarorare, tirarorare. Duh, ngenteni arek wedok balik tangga omahe sing ndi sih? Iku mang terus mulai tasik budal arek iku. Lah kok aku nduk kene tadi kembang bore aku iki. Wis wis. Lho, sapa iki? Dewe. Iku apa iki? Oh, iki antarane. Ganteng-ganteng yo enggak nganggo brengos. Yo gagas patuan. Ngono perbuatanmu. Lho iki apa sih kaitane ku lha Iya. apa lah? Lah napa Pak sampean niku? Kon nyoba-nyoba muring-muring kok. Tapi aja nyandak wong tuwa.
Ayo, saiki. Sing kula candhani kapan sampean lho? Sampean kula beta-betaken ta wau lah Kon mboten. durung rumangsani. Nek kon salah. Enten omplong anu apa? Omplong-omplong. Enten apa sampean kok metundung kaya kodhok nih lho. Kon rumangsani budare wedok. Lho. Hah? Oh wau ta? Yo. Nggih. Ya, sing aku. Nggih. Niki Niki sinten? yo anakku. Oh anak sampean ngeten lho bapak mertua. Napa kon nyulah bapak mertua? Sampean kok metenteng. Oleh metenteng aku jadul anakku kurang ajar kon. Ayo. Waduh, njobo metenteng tapi jero seneng rasane ati iku. Kok seneng apa sih? Iku lho bakal mangan tuku. Lah kok ngepek mantu rupamu iku. Ayo, gelem tak ajar kon. Lho ora napa, Pak? Lho, ora napa ya? Lho, ayo. Aduh. Aduh, ayo. Lho, melayu. Arek blangkonon. Kartolo kepethuk Sapari. Maksudnya Kartolo iku katene ijol blangkone ambek kopiahe Sapari. Mari Kartolo lunga, Pak Tohari muncul. Malih Sapari sing dikepuki ambek Pak Tohari. Yo apa iku? Gelendang-gelendung ae gak nyambut gawe nomah. Wis jaran. Aduh. Kon niku lapo kon niku lho. Aku ate ndelok wong baris saiki, Mang. Masih ngono gak nabrak-nabrak ngono lho kon niku. Kon niku ndelok wong baris ta diuber wong kampung. Ngolah apa sih aku diburu-buru sok guyon ta. Iki ngene lho Rio. Aku lak diundang kenduren. Lho, Diundang kenduren selek susu. kon gak gelem kon dipaksa ngono ta. Iya kabeh wis nglumpuk aku malah kari ta. Iya. Nyaut kopiahe bapak keliru blangkon. Terus Yo gak pantes lho kabeh kopian mosok aku blangkonan ta. ya pantes ae sih wong iku mosok mergo pakaian. Bakon blangkonan, bakon udeng-udengan. Kon kok boleh ulet ngono sih. Maksudku ngene lho, Dek ya. Kopiamu tak silihe, tak Iya. soli blangkon iki, engko enteno nduk kene, tak olehno berkat gedang ijo sak lengen-lengen. Kok dhisik ta? Kon niku ape urup ngono ta? Iya, urup. Blangkon tak gawe. Iya. Kopi aku kon gawe. Iya. Lah siramu mek siraku iki gedhe nilak gedhe aku ah. Lah kon gawe lak lodok iki kopi ae. Gak apa-apa kok mburi tak subul sapu tangan ya. Dhisik ta. Wah, kon iya sing ngeru kalau rek kedune tak sangkane wong bonongen kon. Wis Gak apa-apa wis dilu ae engko tak olehno gedang ijo sing sak lengen-lengen ya. Entekno Temen, dhewe ya? wis aku wis paling-paling lek gedang ijo gak pati arep aku. bisa dipercaya kata-kata. Mau ngapa tidur? Marek, tak silih dulu ya. Ya ya jajus ya. Iya ya wis. Iya. Wis entek-entekno gedang ijone ya, Dik ya. Wis Dek. pangan sih sampe gak eling-eling ya, Dik. Iya. Golekane sing gedhe lah ya. Iya, iya, iya. Sing wijone nemen lho lho. Wah, tepak temen rek. Wah, blangkon kita gaya apane gak koyo dalang. Wong blangkonon. Lho. Lho, sampean golek wedhus sampean ta? Saiki ada dirobah wae ya. Rumah samaku panggling ngono ta? Lho, sampean iku sinten? Ayo. Tata saiki ada awake digedhekno ada di plester ireng. Sik ta. Lah nek awakku lho saged mimpes iku. Ireng awake digedhekno, rumah samu cek panggling. Lah kok nek iki saged Ayo. ngedekaken awak nyilikaken awak kula niku ringsang ta? Kon rumah sana meringsang ta gak? Nggih mboten. Anak mboten iki. Toleran ayo. Lho gede. Lho gede. Ayo. Aduh, gak mlayu bahaya iki. Lho melayu. Wong blangkonan mati lho. Sapari metuki Munawar. Lah terus Munawar dikongkon nganggo blangkone, Sapari sing nganggo kopia. Bareng Pak Tohari teko, ganti Munawar sing diantemi. Walah, tambah seru ae, Lur. Wong nek jan oleh rezeki lho ngipi sak ngipi kudu enak ae aku iki. Mabengi yo ngono jarku yo gak turu aku tapi yo ngantuk tok ae. Lho 2:30 gak kenek ngono iringane omah. Dadak lambeku dileboni orang-orang. Bar, Lho Ri, waras ta. waduh Eh. keringet temuri. Kupingku cek kandel lah. Ya apa? Kupingku cek kandel. Lho kupingku sik kandel. Lah rumah samu disilih sapa? Oleh rezeki war. Lho ya. Oleh gedang ijo. Heh? Oleh gedang ijo. Waduh, wis tak mbelenger kok nentek situ nae. Temen. Temen lari. Lho iya. Wis tulus karo ipenku mabengi. Lah iki mang ketepakan pedhuk kon. Aku lak jang itu nang genduran tangga sebelah iku ta. Lah wis budal Oh, po. budal iku wong kabeh gawe kopi ana aku mau blangkonan ini. Kok sawangane aku nuweki sih, War. Katik ngene Ri, nek diaturi kenduren niku, nek katik nolak berarti kon nolak rezeki. Iya, wis aja kesuwen iki gawe. Eh? Lah kopiamu tak gawe ya. Lah mareng ngono.
Wis ta iki gawonku tak tinggal diluk ae. Lah, Kok aku ya- iki pantes war gunung-gunung kamu terus anjlok kae. Ya berarti kok nak ngancam patiku kon nek ngono. Lho ya gak ngancam ngono ya. Ngene lho kon. Iki kok tak olehno gedang ijo nggo. Temen ta? Heeh, dawa waduh. Bonggole ku watos ngono. Temen. Kon tak situk ngono antarane kemlakaran kon ta ya. Ya. Ya tak tinggal ya. Temen. Nah ya wis. Iya iya. Wis popok-popokno imanmu kon ya. Gak enak omonganmu kon niku. Tak dawakno let langgung Padang. Hei, Heh. kon niku ndek-ndeki pikirku ae Wis kon tak tinggal. niku. War. Iya iya. Wong blangkono. Iki pe oleh duwe iki rasane. Berubah maneh ukurane. Pak. Adik dicilik-cilikno wae. Paling dikon benakno genteng ya iki rasane. Adik dikurangi untune. Diganti apa jange untune? Heh? Lah kok untu meneng-meneng kon preteli? Sing mrekel iku sapa? Wong mangsak ngono lemune, mundak lemu, mundak kuru saiki tambah kari balung to iki. Iki ya Sing apa? lawan maneh. Iki kawitane ya apa kaya ngono? Rumah sama ku panggil mbak kon. Iya. Engko tak dhisik iki bae bakale ya iki diarani. Kok guyu? Lha mboten guyu wong kari gusi tok ring guyu. Ayo, Lho ayo lah napa niki? tak gepuki gelem gak gelem tak gepuki. Iki dadi apa ngepuk? Ayo, Mbak. Ayo. Lho, kan tak dhisik. Lho, kok dhisik? Ayo. Apa kok dorong mlaku wae kira. Lho terus bae wong bluang kono. Munawar metuki Kartolo. Mari ngono Sapari teko. Terus Pak Tohari ambek Tini teko pisan. Ya apa akhir ceritane? Rungono sampe entek ya, Lur. Wis, arekku mang bengep kabeh. Bah kon gulung kemak bangga. Aduh, ya apa? Aduh, ola apa war. Lho. Kon mari digebuk ya apa? Lho, dikopo. Wong susu-susu aku iki perlu ngekeki. Wut kenduren. Kan iki dadi nujem ta kon. Aku iki wis mau gedang ijo aku mbleng. Lho. Ya apa lho? Aku iki mau gedang ijo aku mau. Duduk gedang ijo lho. Tak ganti gedang kelutu. Kon wut kate ijol blangkon. Ola apa? Wut kate kenduren ta kon? Engko tak dhisik kok wis kedasan. Ri, ya apa gedang ijo nih? Wis. Tak kene Munawar. Le kon njaluk mati nek pojokan pasar kono. Iku mang ya kate ijol kopi aku kate ijol blangkon. Gak asale blangkon iki mang. Dadi bae. Blangkon mang teko ndi, Wan? Ya teko Sapari. Wong teko aku. Ya apa? Teko aku. Mulane kon gak doyan gedang ijo. Aku mang teko iki. Lah nek kon gak arep gedang ijo iki Kak, jange tak ngangai kan ya. Ora apa. Bane prauto tangki. Ora apa. Lah iya lah iki imam perkara apa sih wong kempes ngebuk ya Aku lak nggodho arek wedok ah. Engko tak dhisik. Kon mang digepuki wong kan. Iya, perkara aku nggodho arek wedok, Iya. ya nggih blangkon iki dadi sing nggawe blangkon iki digepuki. Iya. Sing kok dhisik ijo rek, ijo. Stop. Bapak. Oh, Ayo. Jane. Lho, sirahe dhewe digepuki lho. Pak, sih Pak, aja ngomong Bapak. Aduh rek, Bapak rek keliru. Iki kelompok tadi situ iki. Gini sik gini, pun sampean jaraken mawon. Kin bapak sampean niku nek pun batune entek lak meneng karepe dhewe. Rumah samu. Golek ta? Sabar, Bang. Sabar, sabar. Golek apa sih? Ayo. Sabar wak ngenteni ngonceki gedang ijo. Oh, dadi petekane teko anake. Kok gak di stop iki ya ajur ndas Mang. Antara Terus karepmu ya apa karepmu? Iya ta, Pak. Heeh. Sampeyan Apa sih? ngawur tok ae, Pak. Wis ngawur kan disumbari wong kaya ngono bapak gak medhot aja pikir bapak. Ayo. Lah iya wong sakmene kae sampeyan gepuki kabeh. Lah ya apa wong blangkonan hari ini? Kan mang tak ngomong apa sih? Wong blangkonan. Goleki wong blangkonan. Iya. Mosok takon gepuki. Lah ya apa? Takon goleki perlune tak kon ngerabi aku. Berdisik lah. Apa? Dadi kon mang gak perlu digebuki kon goleki sakjane. Karepe si anake ya ngono. Kayak kon rabi. Iya. Nah ngono kon gawe wadal kancane mangan gedang ijo. Lah iya dadi rabiku kancaku sik ajur ngono lho. Jadi aku gak mangan gedang ijo tapi mangan gepuk sama gelegeken aku iki, Mang. Ngeten lho Bapak Martua nggih. Pancen niki Niku kesusu nyeluk bapak morotua. jare sing salah Abraham niku sampe. Salah paham.
Dadi digenaken dhisik pun kesusu budal teng pundi. Iya. Terus anak sampean ngomong napa lah lek sampean gepung niki kula imbalaken wong sak pasar. Lah nggih wong sak buyar kabeh Aku niki. kadung emosi arene. Waduh, malah kula dadi sasaran. Wah. Emosi wae. Karepmu ya apa, Din? Sing iki lho, Pak. Duduk sing bogang, duduk sing lemu. Tadi kon pilih arek iki mang. Iya, sing brengos Sing sing iku sing cilik iku gak gelem kok. Lah niki kula rambute dhewe niki Munawar. Oh tak tonyo kon. Gak wis kon lek njaluk tuntunan sing guru iki ya gak apa-apa ya. Oh, jawabane ta. Oh, takno. Lah iki ngene, nek Iya, pancen iya. sampean pun sadar, Pak, nggih. Sembarang nu dipikir dhisik, mboten persoalan iki tok, persoalan liyane. Iya, iya, Sing akibate teng gegeran niku dipikir dhisik, nggih. Iya, Sampeyan nak nggih ya. ngoten, sampeyan niku nggodho anake wong ngene tengah dalan. Sampeyan Iya, niat lah. seneng kali kula nggih sampeyan nglamar lho. Ya bapakne lungguh ana. Rasa aku lek gak disengkut ngene kan. Iku Ya apa? termasuk Ya kon salah. bapakne lungguh ana. Bapakne dilungguhi. Ayo Keliru. dilungguhi kursine. Lho, nak ya ngono lho. Ditamoni. Nah, Ini mana ngene nak ya bapak iki ya gak nglarang kon ngira adikmu ya gak nglarang. Tapi carane sing apik, sing sopan. Dadi awakmu kudu nang bapak rono, aja sampe digodhong tengah dalan gak apik. Iyalah. Nggih, Bos. Ya. Nggih pun sih. sampeyan niku sing ada bapak ta. Wis saiki ngene ae wis sarene semari loro kabeh. Ayo ta. Wong 5 iki ya. Ayo rengeng-rengeng ayo. Dadi Gendeng, ah. mulihno pikiran sing sumpek mang lho ya. Jula-juli ayo. Gak apa-apa wis ah. Nggih, Mlakune bapak ambek joget. mlakune ambek sayek-sayek titik ngono ri. Sik lek iso joget-joget lek gak iso ngidung ngono ae. Ngono, Nak. Yo. Pamela ora, Pak. Aku tak melok ae wis. Nah, dadi bojoku cek ayem lah. Ya, Wajah bapak mulai koin. Ayo pancen. dadi wong wedok sing ati-ati toto teliti. Iya, Cak. Ayo ing anjoni. Dadi wong wedok ae ayo sing ngerti nek sing lanang oleh kaya ayo sing gomeng. Dadi arek sekolah kudu sing riman pakaiane lek gak dadi perso alang. Mula sing penting jaga kebersihan iku ngono pangkal kesehatan. Wis ya Lur, sakmene ae critane Kuro Bejo wong Blangkonan. Ketemu maneh ambek Kartolo nang episode liyane. Suwun yo.